Jadi Islam itu didatangkan Allah untuk manusia itu ben uripmu luwih gampang. Ora ben angel, saiki lak dadi angel saiki. Ben gampang uripe awake dhewe iki. Jadi kata Nabi Muhammad, yassiru wala tu'assiru. Wong ki gawenen gampang, aja dingel-ngel uripe. Nah, Islam itu datang untuk gawe kowe seneng, gembira, gawe kowe ngati-ati, gawe kowe tentrem, gawe kowe gampang uripmu. Contoh gampang, misalnya saiki ana memedi, piye carane kowe takon memedi iki jane piye? Takon nang guru ra iso, pelajaran di sekolah ra ono. Apa jin? Piye arep ndolek informasi mengenai jin? Takon sapa kowe, nang wali kota, nang Pak Kapolsek? Ora mungkin kowe nang Pak Danramil, nang Pak Camat takon jin lho ya tempiling to kowe. Ngopo dadak takon jin barang kan gitu. Jadi kita bagaimana tahu tentang jin? Gusti Allah ngandani. Kowe ngerti, kowe tau krungu ana dewa, ana nek jaman biyen ana Betara Wisnu, Betara Guru, Betara Kala sak piturute. Kuwi jane apa to? Itu kan bayangan manusia berimajinasi, gerabak-gerabak, janjane awake dhewe ora ijen, jane ana sing luwih kuwasa. Nah, sing luwih kuwasa iki berlapis-lapis, njur disebut ana Dewa Bayu, kuwi sing ngurusi angin. Ana Mbah Petruk sing ngurusi wedhus gembel. Ana Kiai Gringsing sing ngurusi teritorial Merapi, misal itu. Ana Mbah Jumadil Kubro kuwi sing jaga sak kabehane. Ana meneh Pangeran Patmo. Ya, Pangeran Patmo kuwi sing ngurusi lahar-lahar sak piturute. Itu kan kita sendiri nyari tahu. Sok ngerti sok ora, sok ketemu sok ora, tur nek wis ketemu gawe jeneng dhewe ta awake dhewe. Dijenengi dhewe. Dadi nek sing nguasai wit-witan kono jenenge danyang, gitu mboten? Nek sing nguasai ning kampung kono kae jenenge ana jin sing angker kuwi jenenge Mbah Ureksa. Itu ndak apa-apa orang mencari sahabatnya dalam kehidupan, tapi dia kasih nama sendiri. Nah, Gusti Allah ki ngandani kowe tenane iki ngene. Ana jin, ana setan, ana iblis, ana menungso, ana wit-witan, ana lemah, ana watu, ana gunung, ana kali, ana segala macam. Sampai malaikat, malaikat itu berlapis-lapis. Sing kowe kenal ming paling ming antara 10 nganti 20 sing jenenge disebutkan, ning jumlah malaikat itu 1 miliar kali lipat daripada jumlah manusia yang pernah ada dalam sejarah. Sebab malaikat ki ora nganggo standarisasi kaya menungso. Nek kowe kan mulai Nabi Adam tuh menungso wis di patung dengan standarisasi. Maksudnya nek sirahe semono, awake semono. Bayangke nek awakmu semene, sirahe semene kan njur angel to kowe sekolah, golek kupluk ya angel. Nggih mboten? Nah, sejak Nabi Adam itu ada regulasi atau standarisasi. Jadi wong dikai proporsi, makomat namanya. Jadi nek irungmu semono ya pipimu semono, aja kekamban pipimu, aja keciutan pipimu kan itu kan. Nah, jin itu termasuk makhluk Allah yang belum pakai standarisasi. Jadi jin iki ana sing gede banget, ana sing cilik banget, termasuk malaikat yang ngono. Ana malaikat sing gedene iso nyekel bumi. Sing gedene iki iso nyonggo galaksi. Jadi galaksi itu katakanlah 1 juta kali bumi gedene, ombone. Ana malaikat sing menyangga aras, ana gede banget. Seluruh alam semesta disonggo karo dhek ngene iki. Jadi penggaweane menyonggo ngono kuwi. Tak usulke kapan-kapan kowe sing dadi malaikat iki ngene. Seumur hidup ngene iki. Ra ono tongseng, ra ono lotek, ra modar dhewe kowe. Ana malaikat sing cilik banget mlebu ning getihmu, mlebu ning cairan-cairanmu, nempel ning saraf-sarafmu. Jadi malaikat tidak pakai standarisasi. Sing nganggo standarisasi meng menungso, itu pun menungso ki yo sak standar-standare ki ya tetap ada perubahan-perubahan berdasarkan lingkungan hidupnya. Jadi misalnya nek jenengan saiki wong Jawa saiki rata-rata umure piro? 60 sampai 80, sebagian orang sampai 90 sampai 100 ya. Sunan Kalijogo kayaknya 126. Nabi Adam pinten umure? 950 tahun. Nek bayangke 950 tahun mopo jal gaple yo kesel ya toh. Remi yo mung karo sapa, liyane wis do tuwa-tuwa, kae ganti-gantian, kae putune ya wis tuwa, terus ganti cah anyar meneh, dijak rondo meneh, jak remi meneh. Dadi nek tak dongak kowe rasa nganti umur 900 ya. Engko ndak kowe bingung ya to, Kapolseke ganti ping pira kuwi 900 tahun iki. Nabi Nuh malah 3000 tahun. Nabi Ibrahim 165 tahun, Nabi Isa ming 32 tahun, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 63 tahun. Nek wong Jawa ora 63 ning 60 tahun punjul 3 tahun nek wong Jawa. Iki padha karo wong Madura, di Madura hari kemerdekaan itu tanggal 16, tidak 17. Lagunya 16 Agustus tahun 45, besoknya hari kemerdekaan kita negeri. Nek Madura iki Kapolres apa Kapolres karo apa Kapolsek karo Danramil kadung nesu, kok 16, jebul besoknya kemerdekaan. Motor iki dihapusi karo wong Madura. Nah, piye coba, wong Madura iki ana wae. Itu wong Jawa ki ya ngono, Kanjeng Nabi umure 60 tahun, jebul punjul 3 tahun ya kurang ajar. Malah punjal punjul punjal punjul kan nyenengke menungso niku. Dadi menungso itu memang makhluk yang paling dicintai Allah, dikai imajinasi, dikai daya kelakar. Nek orang nganggo kelakar kan ya ora penak urip. Bayangke nek ora berkelakar blas. Berkelakar itu apa to? Guyon sing ora-ora. Sok-sok barang sing ora diyake, sing iya diorake, sing ngerti dianggap ora ngerti, sing sak piturute, tapi guyon konteksnya. Nek ora guyon kuwi apik, nek guyon yo amulane nek Quran kuwi nek kowe isih adoh karo wong, misale isih kenali, misale, jadi misalnya kalau kita berdakwah, misalnya ustadz-ustadz kuwi ya apa, ustadz lewat panggung, lewat medsos kuwi rumusnya kudu nek kowe isih urung kenal wonge aja ngomong kebenaran, aja ngomong kebaikan, kudu ngomong kebijaksanaan. Jadi aja ngomong apa-apa nek ora bijaksana, nek isih adoh kowe. Ning nek wis dadi wong sak kampung, wis tepung satu sama lain, aja ngomong kebenaran juga, paling pol kebaikan. Jadi ayo bareng-bareng berlomba-lomba membuat kebaikan, fastabiqul khairat. Nah, kebenaran kapan? Kebenaran kuwi berlaku nek kowe wis cedhak karo wonge. Wis nek kanca ora apa-apa ta ngenyek. Nek wis cedhak banget ya lagi dinyek. Dadi misalnya kowe, misalnya kok nek nggon aku, nek ndase gedhe ning Jombang, nek ndase gedhe jenenge gentuling. Jadi ana sak keluarga ning desaku kuwi bapake jenenge Wakjan. Ibune jenenge Wak Tamu. Duwe anak jenenge sapa jenenge, tapi irunge gede, jadi disebut Pentul. Terus duwe adik wedok, pipine lemu, delokane tembem. Terus adine meneh ndase gede, jenenge Sukadi, tapi celokane Gentoling. Nah, adine Sukadi kuwi jenenge Mubin ya, jenenge Mubin. Dadi bocah-bocah cilik-cilik ning desaku nek liwat omahe Wakjan nyanyi karo cerita kae, "Wakjan nampa tamu," bojone ta tamu, "nanggap pentul karo tembem." Nah, terus ditabuhi gendoling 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 ya. Aku ngono kuwi nek ora ana ning kuwi jenenge kelakar to, Mas. Lah nek ning desa, ning kampung kudu ana ngunune no. Mosok ning tausiah wae ya ora apa-apa, apik, ning aja mung kuwi tok uripe, kudu ana seger-segere ben enak urip. Kelakar ngono. Nabi Muhammad aja berkelakar kok. Liwat ning nggon mantenan ora nganggo musik, ora nganggo apa-apa, sepi. Terus Nabi Muhammad ngomong, "Iki layatan apa mantenan?" Ngono kuwi. Kuwi iki Kanjeng Nabi lho kuwi. Mulane ora apa-apa nganggo ngene iki, ora apa-apa, nyenengke to, nganggo terbang, nganggo apa ya to, angger apa timbangane, pokoknya apik lah, enggak ada masalah asal pada tempatnya. Nek wong Jawa jenenge empan papan. Nah, wong Jawa ki ampuh banget duwe empan papan barang. Mulane kuwi dadi wong Jawa iku kudu seneng. Sok sing gawe kuwi dadi wong Jawa Gusti Allah. Bayangke nek kuwi dadi wong Arab. Bayangke nek kowe dadi wong barat, bayangke nek kowe dadi wong Korea, wis ora penak-penak wis. Nek ning kene iki yo seger. Duwe tangga akeh, ya to, wong Jawa kuwi cirine ngono kuwi, bebrayane apik. Penggaweane akeh, ora mung nyambut gawe tok, di luar nyambut gawe iso remi. Iso tahlilan. Apa meneh, Mas? Kenduren. Kita punya banyak kerjaan kalau kita jadi orang Korea. Kowe nang Korea, kowe nek urip tenan ning kono, ya. Dengan gaji yang disantuni pemerintah wis. Wis kowe mesti urip wis, ora perlu nyambut gawe, sing penting kowe taat ngono wae. Ning arep ngopo kowe urip ning kono? Ora ono apa-apa. Rumangsane duwe Samsung, duwe mobil semono kae iki, rumangsane kuwi kowe mung dadi mesin. Jam 6 isuk kowe wis kudu berangkat kerja, njur kowe dadi mesin. Jam 8 selesai kerja, ora ngerti arep ngopo. Dia baru sadar, aku wong ya jebule. Arep ngopo meneh, akhirnya mabuk. Akhirnya main nang kafe atau golek minuman keras, mabuk. Aku ki wis urip di banyak negara. Aku ngerti uripe wong-wong sak donya iki. Wis ora penak-penak wis. Nek ning kene iki yo seger. Di Jombang itu ada seorang caleg, gambarnya gede. Sampean tahu kok namanya, tapi tidak saya omongkan. Terus aku numpak becak. Becake begitu lewat baliho gede gitu, terus saya ngomongin, "Oh, apa dapurmu? Wong nek ngising nggawa pecut ya karek nyalek-nyalek barang." Grundel dhewe kayak tukang becake. "Loh, napa apa?" "Niku lho. Kayak wong gak ruwe kabeh pun ro. Nek niku nek ngising nggawa pecut." Jombang kula gak ono anu, Mas, cangkeme iki ora ono batese. Ora ono filtere. Sadurunge tak teruske soal pecut yo, aku iki pengajian ning Jombang. Saya diundang ke Jawa Timur sama Kiai Kanjeng itu hampir di semua tempat kecuali Jombang. Di tempat saya sendiri. Jadi di Jombang tuh ndak ada orang gumun, ndak ada orang kagum, ndak ada orang nyembah-nyembah. Gus Duro ki ya ora di sengkuyung kaya ngene. Jombang wis ora ono kagum-kagum, ora ono. Gus Dur dadi presiden. Numpak sepur dari Jakarta ke Jombang, satu gerbong disewa oleh istana, terus dari stasiun ke Tebuireng dikai karpet abang. Gitu kang becak liwat karo guyang-guyu. "Wong gak ketok kata dikai karpet abang barang." Iki wong Jombang iki. Ya Allah. Ya ngono ya cangkeme iki ya. Ya metu dengan polos. Terus begitu saya pengajian, aku lagi ngene iki, lagi nyekel. Burung assalamualaikum, ono ibu-ibu, mbok-mbok ngadeg. "Cak Nun, nyuwun sewu nggih, kula ndisiki niki, soalnya kula selatan pasar." "Nggih, mboten napa-napa, wonten napa, Bu?" "Kula takok sitok mawon. Nyuwun sewu nggih. Gus Dur niku lak pijek sih." Ngono ngomong. "Gus Dur niku lak pijek sih. Lah kok dados presiden niku ya napa sih negara niki?" Ngono. Lha ngono lho, Mas, takone wong Jombang. Ah, makanya ketika soal pecut tadi saya ndak kaget, wong Jombang iki kan cangkeme ngono kuwi. Yes. Lho, ya napa kok pecut? Lho nggih, niki nek sing nggo pecut, nek sing ten kali niki lho, dodok, terus enten banyune liwat, terus ku nek taeke iku metu, terus lak kathah iwak sing kadenge notoli. Niku dipecuti iwak niku. Dadi taeke mawon mboten dikekno iwak. Napa malih duwike? Gitu lho. Pewelite pol niku, taeke mawon dicekel dhewe mboten angsal, apa men duwike. Ngoten wong Jombang. Jadi masya Allah, aku seneng banget rakyat. Ya Allah, mulane aku cinta rakyat iki. Mergo cangkeme iki lho, ya Allah. Penak tenan dadi wong Jawa iki di bahasa Indonesia kan ndak enak. Bahasa Arab kan ndak enak. Pokoknya ya ora enak. Cocoknya cara Jombang gitu. Saiki aku geguyon berkelakar karo jamaah maknya wis dienggo sapa-sapa. Wingi aku entuk uploadan soal kuwi. Lanang kok gak kira sing kuwi lho. Wis kabeh-kabeh do gawe kuwi. Kuwi omonganku 10 tahun yang lalu kuwi nang jajah kuwi, lanang gak brengosen, gak ngopi, gak ngerokok, gak gondrong, nek ana arek wedok gak suwit-suwit. Lho lah kaya apa dadi wong lanang ngene. Dinggo saiki, dinggo kabeh saiki, ora ngajar arek-arek. Ora disebut rawahu Cak Nun, kudune ana rawahu Cak Nun ya. Oke. Jadi Masih banyak yang ingin saya kemukakan, tapi intinya ini loh. Sesuk uripmu aja luwih angel, kudu gampang. Karena Allah itu memudahkan sampean. Tuh. Kira-kira ngono ya. Assalamualaikum. Selamat datang di Piweling Maiyah. Berikut ini adalah kutipan video Sinau Bareng tahun 2018. Dan sebatas yang dapat kami tangkap, kurang lebih beginilah ulasan, rangkuman, atau pointernya. Poin yang pertama adalah Mbah Nun ngendiko bahwa Islam itu didatangkan Allah itu agar manusia lebih mudah. Jadi Islam itu datang supaya manusia hidupnya menjadi lebih mudah, bukan untuk mempersulit manusia. Bayangkan saja jika Tuhan tidak melarang babi misalkan, sedangkan babi itu ada cacing pitanya yang tidak bisa mati meskipun sudah dibakar dengan api. Namun cacing pita pada daging babi tidak bisa mati, bahkan walau sudah direbus berjam-jam. Hal itu karena telur cacing pita tetap bisa bertahan meskipun daging dipanaskan dan kemudian dapat menginfeksi manusia yang menyebabkan penyakit sistiserkosis. Dan jika ada larangan, pantangan, perintah dari Tuhan yang tidak kita setuju, itu pasti karena kita saja yang belum paham. Oleh karena memang akal manusia amat sangat terbatas untuk dapat memahami segala macam hal. Ini baru sedikit contoh bahwa Islam datang untuk mempermudah manusia. Intinya di awal Mbah Nun ngendiko bahwa Islam itu bukan untuk mempersulit manusia. Namun Islam didatangkan Allah agar manusia lebih mudah hidupnya. Mbah Nun juga memberi imbuhan bahwasannya sekarang ini yang terjadi justru seolah-olah Islam itu mempersulit manusia. Hal ini bisa terjadi mungkin karena ada sebagian dari kita yang membawa kebenarannya masing-masing dan ngotot dengan kebenarannya sendiri-sendiri. Maksudnya begini, sudah menjadi rahasia umum bahwa umat Islam sekarang ini terbagi-bagi menjadi banyak golongan. Dan antar golongan ini saling mengklaim kebenarannya sendiri-sendiri. Bahkan ada yang hobinya berfatwa, ada juga yang hobinya membid'ah-bid'ahkan, mengharam-haramkan, menghalal-halalkan, bahkan ada juga yang suka sekali mengkafir-kafirkan. Padahal sederhananya begini, kita kan sesama murid. Lah terus kenapa saling sibuk untuk memberi rapot sesama kita? Belum lagi dengan enteng membid'ah-bid'ahkan sesama saudaranya. Memang haknya manusia ini apa? Kok berani mengharamkan dan menghalalkan sesuatu? Bukankah yang memiliki hak untuk menghalalkan atau mengharamkan sesuatu itu Allah? Tapi kenapa kok manusia ini sibuk sekali? Kalau toh merasa sudah paling benar dan ingin mengingatkan saudaranya, setidaknya ya dengan baiklah. Misalkan begini, sebatas pengetahuan dan kelemahan pengetahuan saya, Allah mengharamkan ini. Begitu kan enak. Lah, yang bikin kita saling ruwet itu sepertinya karena kita dikit-dikit menuding, dikit-dikit mengklaim kebenaran masing-masing. Padahal semua yang mereka kemukakan adalah Al-Quran menurut pemahaman mereka masing-masing. Artinya, tidak sama antara Quran dan tafsiran Quran. Karena setahu saya tidak ada yang bisa memastikan pemahamannya mengenai Quran pasti benar, pasti seperti yang Allah maksud. Kami kira tak ada loh satupun dari manusia yang pasti jaminan bahwa pemahaman, tafsiran, ijtihadnya dijamin kebenarannya. Rasa-rasanya tidak ada yang mutlak pasti benar. Kalau menurut istilah dari Mbah Nun yang sering beliau contohkan itu begini. Orang Sunda kalau dengar jago kluruk, mereka menyebutnya kongkorongkong. Kalau orang Jawa, kukuruyuk. Kalau orang Madura, kukurunuk. Manakah yang paling benar? Jawabannya adalah semuanya benar, namun yang pasti benar adalah ayamnya. Begitupun juga dengan Al-Quran. Apapun tafsirannya, asalkan baik, insya Allah semuanya benar. Namun, yang pasti benar adalah Al-Qurannya. Sehingga tidak perlu kita saling mempertahankan kebenaran kita masing-masing. Lebih baik kita saling rendah hati dan saling mendoakan semoga siapapun saja dan apapun saja tafsirannya, Allah menerimanya. Pointer selanjutnya adalah setelah Mbah Nun ngendiko perihal Islam itu didatangkan Allah untuk manusia supaya mudah hidupnya, selanjutnya Mbah Nun memberikan sedikit contoh-contohnya. Misalkan, dari mana lagi kita bisa mendapatkan informasi mengenai jin, setan, malaikat, dan lain-lain kecuali dari Allah lewat Al-Quran. Mbah Nun bercerita, dahulu sebelum ada Al-Quran, orang itu hanya bisa meraba-raba. Misalkan ada dulu itu ada Betoro Guru, Betoro Wisnu, Betoro Kulo, itu kan bayangan manusia meraba-raba bahwa sebenarnya kita ini tidak sendirian loh. Sebenarnya ada yang jauh lebih berkuasa dan kita ini ada yang menciptakan. Juga ada kekuatan yang besar yang menjadi gunung, langit, alam, dan seterusnya. Dan kekuatan itu berlapis-lapis, maka disebutlah ada Dewa Bayu yang mengurusi angin, ada Mbah Petruk yang ngurusi wedus gembel, ada Kiai Gingsing yang ngurusi teritorial Merapi, dan seterusnya. Itu semua intinya adalah usaha manusia meraba-raba untuk mencari sang penciptanya. Maka kemudian Allah menginformasikan kepada manusia bahwa ada jin, setan, ada malaikat, dan seterusnya. Sehingga menjadi mudahlah kita untuk mengetahuinya. Atau contoh yang lainnya, misalkan sejak dahulu kala manusia Jawa sudah bisa menemukan bahwa Allah itu tunggal. Allah itu tidak tidur, becik ketitik, olo ketoro, dan seterusnya. Namun semua itu belum resmi dan tidak ada jaminan kebenarannya. Hingga kemudian Allah menginformasikan sendiri di dalam Al-Quran bahwa Qul huwallahu ahad la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Setelah itu maka terstempelah sudah bahwa ini benar, itu kurang tepat, dan seterusnya. Pointer selanjutnya adalah Mbah Nun ngendiko yang intinya adalah bahwa kebenaran itu letaknya di dapur, di warungnya adalah kebaikan. Jadi kebenaran itu hasilnya harus baik dan kebaikan hasilnya harus indah. Contohnya begini, kalau masih jauh itu pakainya kebijaksanaan. Kalau sudah agak dekat barulah pakai kebaikan. Dan kalau sudah akrab barulah boleh pakai kebenaran. Jadi misalkan kalau di dalam Al-Quran itu, kalau kita memanggil yang masih jauh, kalimat yang dipakai di dalam Al-Quran adalah Ud'u ila sabili rabbika. Jadi kalau ud'u artinya adalah serulah atau panggillah. Dan sabil itu artinya jalan. Sehingga kalau masih jauh itu tunjukkan saja arah jalan terlebih dahulu. Artinya kalau masih jauh itu tunjukkan saja arahnya. Kalau sudah dekat baru boleh tunjukkan syariat dan seterusnya. Kemudian pointer selanjutnya adalah Mbah Nun berkelakar dengan jamaah, namun inti atau garis besar pada pointer terakhir ini perihal berkelakar adalah Mbah Nun menawarkan supaya kita berkelakar agar hidup kita lebih segar, tidak dikit-dikit marah, dikit-dikit saling tuding, dikit-dikit saling lapor, berantem, dan seterusnya. Dan menurut Mbah Nun, berkelakar juga dapat melatih kecerdasan kita. Karena menurut Mbah Nun, orang yang cerdas rata-rata mereka memiliki daya berkelakar. Mungkin itu sedikit gambaran tentang apa yang Mbah Nun kemukakan dalam video ini. Namun inti atau garis besarnya adalah Mbah Nun menawarkan kepada jamaah supaya hidupnya esok lebih mudah karena Tuhan menurunkan Islam agar manusia lebih mudah dalam menjalani kehidupan. Oke dulur-dulur, sampai di sini dulu ya ulasan atau pointernya. Sebenarnya masih ada begitu banyak hal yang dapat kita pelajari bersama dari kutipan Sinau Bareng pada video ini. Ulasan, pointer, atau rangkuman yang kami ungkapkan itu hanya sedikit gambaran saja. Dan semua yang kami ungkapkan itu bukanlah sebuah kebenaran. Hanya saja semoga dapat sedikit menambah referensi. Mohon maaf atas semua kelemahan sudut pandang kami. Matur suwun dan sehat selalu, saudaraku. Wassalamualaikum.